kuwataning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek nenek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigul. Tenane aku ora guyon. Nek Pak Diar njajal lho. Aku megane carane kaya ngono. Ora ndingkluk, nek wani ora ndingkluk. Iya. Aduh atoting balung muleting kulit. Iya. Kowe ngejak apa tak turuti. Ayo, aku wong tuwa le. Bapakmu kowe kalaku nyembah. Arep aku cilik, bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas. Berarti aku Pak Demu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dienggo cemblono aku mau. Jelius. Ya. Kowe arep ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku ora jebol jajamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane nyo. Cemplok, semplok. Cemplok, semplok, cemplok. Jajamu nyo. Hai. Piye? Wedan. Kowe gak sesek ora? Mumet ora? Waras awakku elok tenan. Tak pindhoni terserah. Modal. Tak ping teluni nyo sakarepmu. Modal. Modal. Bajigur tanganmu atas tenan. Matiang pet gak welo apa-apa. Wah gitu. Cuk. Antacena olaidan. Bolang gon cangkem. Wong perang kok mi. Modal aku. Wedan. Antacena tok kapake aku tok jambakku tok kapake aku. What? Bubal. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kakang Antasena, piye? Iki ngibarate kaya dene wong kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Oh. Ning pancen wis tak niatine, ora usah kuwatir, ora usah wedi. Ora usah tumandang karya. Nek kira-kira Kurawa ora nrimakake negara Ngastina di jile karo adhiku lanang, nggonmu kepengin dadi ratu, wa Duryudana sak kabeh para prisepuh negara Ngastina, aku ora bakal wedi. Aku percaya karo kowe. Ya. Mula babagan perkara kale kandhang ana, mengko yen ana akale adhimu lanang Dresila geni, siap. Ora usah kuwatir. Kakang Antasena piye? Dampyak laku ning para sata Kurawa sajake goleki kalawan aku karo Kakang Antasena. Coba petukno. Nek pancen diwenehke negara Ngastina, kowe aja pisan-pisan barang ngamuk. Yen ora diwenehke, tak paringi Purbawasisa. Ya, lenggah sing sekecok. Golek nggon sing kaya ndak. Ireng awake ya ya. Iya, Kakang, aku tak mangkat dina iki. Sing ati-ati ya, Kang. Ora usah tok weling aku wis tuwa. Iya. Hati-hati lho, Mak. Iki ketoke bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula mboten ajih kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena, kula menika wirang bebaran. Aja ngono. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Pak Di Kartomarma. Iya, nggih, Antasena. Ngopo, Dik? Kok dampyak langkuning para sata Kurawa tak salang saka kaduan ngener nggonku jagongan karo adhiku Wisanggeni.
niatmu apa kowe bloko karo aku. Nek niatmu arep gawe kapitunaning adhiku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina, aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek mengkon mutheng-mutheng Pak Dekartomarma aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Ngati-ati lho, Mas. Aku wis ngelekke karo kowe nek perlu mburi musisan kuwi kon motol ndase wae. Apa aku ora ngapa-ngapa. Ora urung ya ora wani kok. Wisanggeni bali apa ora Antasena? Gelem bali adhiku lanang nek wis entuk diparing ngambil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat wis dadian teping adhiku lanang. Wani karo Pak Dekartomarma sing tawedene apamu ora minggat. Tebak dadamu ini marganing patimu. Kene Pak D, nek arep kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho.
ndasmu modal kowe. Kalau wong tua kok sak kepenake dhewe. Pakde. Aku iki sakjeke urip nek perang ora tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe nglendingkluk aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu mocot. Ayo kowe apa aku sing tekane Pati? Ola aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidap itu. We. Antasena ora edan. Nyetlum. Iki daya kekuwataning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek nenek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigul. Tenane Aku ora guyon. Nek Pak Diar njajal lho. aku megane carane kaya ngono. Ora ndingkluk, nek wani ora ndingkluk. Iya. Aduh atocing balung muleting kulit. Iya. Ingat jawab tak turuti. Ayo, aku wong tuwa le. Bapakmu kowe kalaku nyembah. Arep aku cilik, bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas. Berarti aku Pak Demu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dienggo cemblono aku mau. Celius. Ya. Kowe arep ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku ora jebol jajamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane Nyo. cemplok, Semplok. cemplok, Semplok. cemplok. Dadamu Nyo. Hoi. Dial. Piye? Wedan. Kowe gak sesek Ora. mumet Ora. Waras awakku. elok tenan. Tak pindoni Terserah. modal. Tak ping teluni Nyo sakarepmu. modal. Modal. Bajigur tanganmu atas tenan. Matiang pet gak welo apa-apa. Wah gitu. Cuk. Antasena oleh edan. Bola nggon cangkem. Wong perang kok milih. Modal aku. Wedan. Antasena tok kapake aku tok jambakku tok kapake aku. Wut. Bubal. Asem cemplung jugangan. Rekaya arep ngenjloki Pak Gedhe Durma Ganti malah kesio-sio. Ayo, sapa sing arep maju? Ngrangkit adhiku lanang mungsuhe Antasena. Aku wis ngomongi karo kowe ta. Antasena ki ra kena disa nglentreng. Ndekno kowe kok isih gleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Antasena, kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bocah pancing Solo Gedhe Solo Digdaya. Lha wis ket biyen. Lho semanggaken men. Remuk awakku lho. Antasena nggunakake daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kula tumbak ngiwa endo nengen, kula tumbak nengen endo ngiwa. Terus Antasena ndingkluk teng arep kula niku awak kula kaya kesetrum. Pirang ewu bot keder kabeh. Kae daya kekuatan sumute. Kae sumute nek diwatek aja kok kowe dinggon dingkluki gunung kowe jugruk. Ngomong nggih. Kowe domongi kok. Kula semanggaken. Bejak kula man. Satamok nggih. Elok tenan. Wah, tangane antep ora jamak-jamak. Ingin ku talia
ambiar. Piye, Dur? Lemuk man. Remuk piye? Lekae kula niku arep api-apian kali Antaséna. Ayo Antaséna adu atus sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak apa-apa. Sapa? Antaséna. Kula pindhani gak apa-apa ping 3 menit sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe ngletak Jambak lambut kula. Tahlik. Yes. Antem gencengel jejet kula mlumah candak duantem nggon cangkeman bles plotel. Hah? Plotel. Anggere ra cetha tak karap ndasmu lho. Untune Plotel. Tindang nang glodak Antaséna mumbul kendroki kula bluk. Kula kendrokan untung ming sikil siji. Lah sikile Antaséna sing siji Cemplung jugangan. Kelekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah macalah nek ra iso nyemplung ki Antaséna jugangan. Nek ora saka kowe, Nek ra kecemplung. Bane kowe mung ngomong tok. Aku iso nek pidato paitan holen. Kula wonten cekel, kula wonten cekel. Nyatane sampean mbok sekali-kali maju. Maju sekali-sekali. Kula mung cangkeman. Wong tua. Wonten cina ceko ampuh kok kula kok nyekel wonten cina sampean ndek pikiran ulah. Nek domongi kliyak-kliyip kaya wong kulimen. sapa kira sing urung maju? Watak-watak. Citraksi Nggih, Man. arep maju kok. Nek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing apik-apikane ngomong suwe. Antaséna. Wah ta. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Antaséna bayi iki sore man. Nek nganti kula kalakon nyembah selawe taun. Maju ora sangar. Citraksi dasar kepara nyata oleh capeng kok mempeng arep perang lho arep perang mungsuhmu wah kowe aja selak kowe aja mungkir kowe sing betengi Wisanggeni arep njaluk negara Ngastina. Apa ora? Lah terus Kuku sik tak omong sik. Kuku Rawa sing betengi anu negara Ngastina. Terus Kartomarma kalah karo kowe. Sotama kalah karo kowe. Durmagati kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njaluk mati cara piye kowe? Njaluk tak otoro buatanmu. Apa? Tandani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti ya. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakale kalah. Masa? Kuwi tenan.
Mergo nek nganti iki engko perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe dianggep dalange Petruk. Antasena kok kalah karo Citraksi. Nek menang aku, iki wong semene iki sudah iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe, mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap, kowe ora pentas. Iya ya. Ayo. Nek ora ditanggap berarti aku memeng turu nang kotak. Ayo. Ora pentas. Piye? Neng turu nang kotak selawase nganti jamur. Apa pilih pentas? Lah yo jelas. Pilih pentas. Nah, nek pilih pentas mulya wae rasa perang. Ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir pancen bener. Pancen bener. Bangane ra ditanggap. Heeh. Rak wulung aku mulih ning cocok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh, iya. Oke. Nek ngono aku tak bali ya Antasena. Wis rasa perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kulit dagingku dhewe. Nek aku sing kalah aku ya Pak Jemu dhewe. Ayo. Kok kowe karo aku ki isih sedulur. Isi padha-padha wong tuwa karo Amin anak. Wis ngono bae ya. Aku tak bali. Yo sing ati-ati. Engko nek takoni patih Sengkuni mbangane menang kowe ora ditanggap luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sapu Salim. Terima kasih. Yo sama-sama. Aku njaluk pamit sing hati-hati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neng kene ya Antasena. Heeh. Njaluk tulung nek iso wae Sengkuni iki polonen cangkeme. Ya engko gampang. Oke, Salim. Ya. Dah gigi. Gitu aja ya. Ya. Ini iso basa Indonesia. Neng Jakarta rong dina aku. Oh iya. Wis penane aku tak bali. Yo, hati-hati ya, Dik. Piye, Cip? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok radongki jane piye, Kak? Kok ora perang ning wayangane ngene man dipikir secara lonjong logis kula wis adu arep karo Antasena. Terus Antasena ngomong kali kula, Pakde wong piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku. Nenek nganti menang kowe, sesuk ra ditanggap wayangan meneh, mergo diunekke utawa dibatin dalange Petruk. Cici Traksi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman napa kula tak takon. Arepa jaman dalang-dalang wis pun do manggih teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ha iya, nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk taun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Ora dipentaske. Mula. Dadi mbahane sesuk taun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cacak. Wis karo minggat. Kok sampean kaya loro ati? Ora loro ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe takon maju ki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya.
Rika omong nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi contoh sing apik wong angkara murka kok menang karo wong apik. Mula luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besengut mah. Iya wis ana minggat aku serak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Antasena ya bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya. Bener. Wong itu kana wisal. Kok didoke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kan. Sorry. Ya. Rumangsaku kok ora. Nun. Rene le. Pripun, Mas? Mengkari kowe sing gurung perang. Nggih, paripun. Perang ngomong suwe Antasena mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong Jukdeng Samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngestina iki kowe. Kowe iki werku darane Ngestina. Wani to karo Antasena? Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha, bener. Wani. Oh. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena iki wonge. Iki lho. Mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abot. Ming arep mlayu kowe kok angele raja. Aduh. Arep ndi, Mbah? Arep merana. Kene sik sing ngakon Kurawa goleki wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina cake sapa? Ngastina cake pemerintah. Ngastina iki cake Pandhawa. Ngastina iki cake Pandhawa, mulane Pandhawa ki ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina ki wong serakah. Ora. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni. Berarti dosane akeh. Wong dosane akeh ki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Ora ngono kuwi ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo lara. Apa gantung? Hukum gantung. Lara.
nek ora kabeh kowe ra ngersake loro manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Kathoke copot. Aku ora rangkepan ki. Gelem ora? Ora gelem lah aja ketune copot. Soale sing calon dadi patih Ngastina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk batako. Nyah. Kathok. Rite ki ndi ta ya? Alah ning mburi ta. Kowe kathok dowo ning mburi. Biyen rencana ki arep gawe kathok wedok kok ya. Malah Weh, bahaya. Wong tuwae mereke krokodil. men kenceng kok ya. Saiki nek tak timbali le semaur dalem Pak Guru ngono ya. Ora ngono Antasena. Aku isin. Ora gelem tak kepruk bataku. Sengguni dalem Pak Guru. kelas piro Li? Isin aku. Kelas 3. Lho wis tuwa kok kelas 3 Mboten munggah ping 7. mergane ngopo ora munggah ngincenreke Bu Guru. Kuwi jenenge bocah kurang ajar. Rokok dinjenrek dipepe. Ketok apane jepitane. Senggune Gelawanten Jawa. kowe saiki nyanyi. Nyanyi napa Pak Guru? Sakarmu. Sak penakmu nyanyi apa? Sak apalmu. Mentak mentak. Ya, wis wis. Mentak Mentok. terus tak gandani Dilagokke karo njoget mlaku rono. Nganggre mandeg tak bandem bataku raimu. mentak mentak tak gandani Sing irama, kandhani mengrewang balik. ya angisini sini Jengkelit. ngetak Nek tak nggo dolanan tuman wae. ana kandang majak enak-enak ora nyambut gawe mentak mentik mate asal-asal ya Kang Supan teng napa namanya kok jengklet-jengklet barang sampeyan iku patih lho wong nomor loro teng negara Ngastina lho kok salto barang sampeyan dhewe mentak mentak kandhane mengrubah adik patih mriki to alah Gusti sampeyan iku wau nguyuhi napa suara apa terserah wajar apa demi turan setan ora dian ayo sadar ora sampeyan dhewe tak kandhane mengrupamu angisini sini amba jangeta naga enak-enak ngora ora nyambut gawe mentak menglaku man isin ke
Wong tuwa kok sak penake dhewe. Sampeyan iku pendhita karo pate kok mencak-mencak. Mencak. Mentak tangan jane, Cak. Duwe lah. Oh, sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe ora. Endi mau? Menungsane mau. Wah, Caidan. Antasena kowe mbebeta paman Sengguni karo Bapa Durna. Waduh, mati aku. Yo amuk kabeh. Mentok anu anak Prabu Ngawangga pamannya kados pundi? Ketiwasan nggih. Antasena ngamuk punggung Suratan Taha Nirbaya Nirwikara mentok-mentok tak kandhani. Menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggih. Mung lakumu menika mebok. Pamanmu kaya menapa? Aduh nggih, kula dipun paeka dening Antasena. Ketiwasan nggih. Menawi mboten panjenengan ingkang nandhingi Antasena menika mangke mboten badhe rampung-rampung mentak-mentak tak kandhani mentak. Pun kula sumanggaken. Oh, kula sumanggaken anggering pancuka badhe ngisah dhateng Antasena. Antasena saya badhe mbedhah negari Ngastina. Mong aku mumpleh Pak Peplo. Ana kandhang wae, Jeng. Antasena wong edan mung tuwa-tuwa mawingis-wingis katon landheping Tisula Netra Marakata lir kabaranan. Oh Antasena badhe ngawungga ya. Lah kok kebangetan ngono gawe ranging paman Sengguni karo Bapa Durna. Wong tuwa-tuwa piyai luhur. Mbok nggo dolanan anggep apa? Aku ra niat nganggo dolanan. Ning mergo Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dak-daning pasulayan ngetapake para sata Kurawa ki ning nyekel karo Wisanggeni, mula aku sing ora trima. Wisanggeni nang ndi? Kuwi gatine Pak Dinakoke adhiku lanang. Wisanggeni bakal tak dawuhi supaya bali marang Drawsila Geni. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuane Ngawangga? Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentala karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun pirsa Rupadi. Pakdi iki sapa? Lho, aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasakake yen sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana jer Wisanggeni kuwi anake adhiku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adhiku lanang Janaka? Pernah apa karo Paman Janaka? Antasena, kowe aja mojoki wong tuwa lho. Ora, aku takon kok, Adi. Aku takon karo sampeyan. Kok sampeyan iso ngendika adhiku lanang Janaka kuwi janjane sampeyan ana sambung apa karo Paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese padha-padha kinandhut ana ing guwa garbaning ibu ingkang padha ya mungkin maneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunthi. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnaning ibu sabab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga. Pandhawa ingkang tansah linela-lela dening Kanjeng Ibu Kunthi Kalibrata ning pawangune jebul kodrat ing kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapa Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat Senopati ana ing negara Ngastina paringing Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasetya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya kuwi Yai Prabu Anom Kurupati. Oh ngono to. Iya. Lah nek critane ngono saiki aku mesti iso mbatang
Yen to Wisanggeni kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kok tak anggap anak. Saiki ngene. Ngastina kuwi rek sapa, Dik? Ngastina darbeke para Pandhawa ing Dya Samengko dilenggahi dening Kyai Prabu Duryudana. Nek Wisanggeni kepengin ngrasake dadi ratune negara Ngastina, pitungane piye supaya sampean bener apa salah? Lah piye ayo? Yen miturut petungan ganep bener. Lah nek pancen bener mbok ora kita Ngastina diparingke ngambil, kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkarane malah engko dadi gedhe. Nek nganti Wisanggeni iki engko mati utawa Wisanggeni iku cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Awangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo Paman Janaka. Nek Paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda dikenceng, digelak mangsane digege wancine. Nek nganti iku Bratayuda digege wancine digelak mangsane mergo sampeyan gawe dadaning pasulayan miloro karo anak adikku Wisanggeni. Nek ana tantri maning dewa, nek digoleki pun jering keluputan kabeh ana Siwa Ngawangga. Sampeyan bakal entuk welaking dewa. Wis, ya tak duduke nang Wisanggeni yo. Ayo tak duduke. Wisanggeni cekel arep kapak-kapake sak karepmu, ning aku mesti wadul karo wong tuane Wisanggeni. Nek wani ora karo cah cilik, karo tuwa do tuwa. Ben kabeh ya iso ngrasake. Terus saiki aku tak takon karo sampean, jane sampean ku dipunjung apa to kok mentolo men karo anak sampean dhewe? Sing wong liya mangrangkul, sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep tok piloro, malah arep tok pateni. Apa nek ngono aku iso ngarani ento Ratu Ngawangga kuwi jebul blereng marang derajat pangkat? Apa ngono aku iso ngarani Ratu Ngawangga kuwi jebul ngawula karo bondo donya, ngawula karo derajat pangkat? Mau mergo diwenehi pangkat Senopati kok pati uripe disorohke marang Wa Prabu Ngastina, Wa Prabu Duryudana. Edyan kowe Antasena. Wah, tak rungokke saka kono jan pinter tenan kowe. Saomong. Kene sing mikir kono lenggan, mengko sing dadi ratu kono so wae nang ya ijel ya iki. So wae aku nang ngalem kaya ngono. Aku matur nuwun ya Kang, ya padha-padha. Jenenge wong tuwa ki labuh karo adike wis direwangi kaya ngene iki. Lah iya. Terus piye iki? Arep diteruske ora mandeg tekan semene. Yen nganti Nalendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina, sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket Ratu Ngastina. Ora jane niatmu piye to? Niat mikir dadi ratu kok ngrangket Ratu Ngastina. Loro-lorone supaya nggonku dadi Nalendra langgeng bisa tak aturke marang para Pandhawa. Oh, ikan. Dengger sampun boten sagedipun pambengi malih Wisanggeni ngamuk punggung sira tamtuha nirbaya nirwikara. Kula semanggaken nggaraken paduka badhe menggalih perkawis menika. Mintak. Wis, ndak kebandem. Ning wis iki wis rampung. Sini. Sampeyan sing ngomong kula sing nyanyi mengki ndak malah kesonjo mbaya. Oh nggih. Pripun sinuwun kula semanggaken jagat Dewa Bathara Bawadana. Wonten jawa mentang-mentang tanah. Kados nundira lakon menika kula nyuwun Bawadana saged paring iku vertikal dhateng kula. Medal ki mawon saking negara Ngastina.
pados senjata pitulung nggih. Wonten pundhianipun pados senjata pitulung? Menapa wonten negari Ngamarta? Oh, mboten sampun ngantos wonten negari Ngamarta. Sowan wonten ing Dandang Mangore wonten ing Wana Krendayana, sowan Pandya Betari kun nggih. Oh, teater. Selikur dina tobat gawe kaget iki ora panglingaya putuku Ngastina nggir Duryudana padha kanthi Raharja sapratamu tansah pinanganing kawidadan Eyang Bathari niring sambi kula sawanipun ingkang wayah kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang tobat tak tampa ora liwat pangestuning eyangmu ing Dandang Mangore tampan ana ya kula pundi jimat dayana ning kasantosan Begawan Durna padha Raharja oh tansah pinanganing kawidadan Pandya Betari kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa Durna pangestuku tampan ana ya Kumbayana oh kula pundi jimat paripin dayana ning kasantosan Duryudana wonten timbalan sumangga pangawabot Drandamar sasi kita ana wong wigati kanton banget nggonmu guragapan ketitik unjaling uswa ora tinata malah katon daleweran ingkang dadi riwemu ana marigawe apa mara kagem matur marang eyangmu ing Dandang Mangore Pandya Betari wale-wale menapa sampun boten ingkang saged kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka ingkang badhe asunga padhang dhateng negari Ngastina tuwin dhateng gesangipun Duryudana lire kepiye dene kowe matur ingkang kaya mangkono Duryudana mugi andhatosna ing kawuningan mrawi boten saking pambiyantu paduka tartemtu negari Ngastina sakmangke sampun bedhah negari Ngastina sampun bedhah lan dipun kukup dening panjalmaning mungsa sababe apa dene kowe matur ing kaya mengkono apa kira-kira negara Ngastina kuwi ketekan marang muka ing badhe anjunggeng marang kawibawaning putuku Ngastina leres pangandika paduka tobat soroh nyawa wani bakal gawe geger negara Ngastina sapa ingkang wani bakal njudhak marang lenggahing putuku Ngastina Duryudana mboten sares kejawi namung wayah paduka piyambak inggih menika lancur Pandhawa Satri Drepsila geni anak kula pun bisa geni kayanipun Antasena Pandya Betari kacarios nalika semanten bisa geni atur nawala dhateng wayahing Ngastina bilih piyambakipun kepengin sanget lenggah dampar ke Prabuning Ngastina boten kita ngamung sak kedheping paningal ngraosaken dhateng tilaranipun para Pandhawa dumadakan bisa geni sowan wonten negari Ngastina monggo nyatanipun kula cukeng boten maringaken negari Ngastina dhateng pun wisanggeni samangke wisanggeni barang amuk wonten negari Ngastina dipun biyantu dening kadangipun inggih menika pun anak kula Antasena wekasan sedaya senopati Ngastina sami kasoran mengsah wisanggeni Pandya Betari malah sakmangke anggen kula lumajar saking negari Ngastina sowan wonten ing Dandang Mangore mbok menawi wisanggeni ugi ngoyak dhateng pelajaripun ingkang wayahipun Ngastina kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka Pandya Betari saged ngasoraken dhateng pun wisanggeni menapa dene anak kula Antasena Pandya
Gagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana Patobat ora ngono babar pisan jebul ing gawe geger negara Ngastina kuwi ya wis anggeni Patobat ora jenemu kanjen to kowe kemlayu saka negara Ngastina Duryudana nadyan wis anggeni iki ming derajating bocah nom-noman nanging pancen ya awase sarta sekti kalintang jayaning perang tur dasare wis anggeni iki pancen wong dugal kewarisan kinayoman dening para Jawata mula ora aneh yen to digdaya sekti kalintang jayaning perang iki Duryudana aja dikangenan sak bisa-bisa aku bakal ngendhakake kewan kamurkaning wis anggeni yen bisa wis anggeni bakal tak ndakake ngene duwe kepinginan bakal nyuwun ngampe dampar negara Ngastina nanging aku njaluk karo kowe ya perkara bisa lan orane durung karuan merga nadyan dikaya ngapa wis anggene kuwi wong kang tansah pinayungan dening panguwasaning para dewa Kanjeng Eyang Badari lajeng keparingipun sadurunge aku ngenteni tekaning wis anggene kowe mangkat ning negara Ngamarta nyuwun pambiyantu ning para Pandhawa yen to pancen mengko Eyang Mudandang mangro ora bisa ngendhakake lan wis anggene mangsa barang Pandhawa kudu iso ngendhakake perkara iki kula isin kula wirah menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta Patobat Duryudana yen kowe isin kowe wirah kowe bakal kelangan negara ngger putuku cah bagus Kadhewa Bathara Dasudi Gopaduna menawi cara kula dipun mawan ngendikanipun Pandya Betari Durga menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta nyuwun pambiyantunipun para Pandhawa menika mbok menawi langkung prayogi nggih menawi kula mekaten kula nyuwun pamit nanging sak mangke menawi wis anggene dumugi wonten ing papan menika kula sumanggaken dhateng Kanjeng Eyang Badari ora sak kuwatir aku ing bakal ngendhakake kamurkaning wis anggene Duryudana putuku wis anggeni Eyang Betari Durga ya aku ingkang sowan ning Dandang Mangure aku sing sowan ning Dandang Mangure ya Patobat karo Antasena heeh kuwi gadine apa dene kadingaren janur gunung dene kowe sowan ning Dandang Mangure apa nomor lu ingkang wigati wis anggeni ora duwe niat duwe wigati karo Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga babar pisan ora mung aku mburu karo beburonku Patobat ora ana kidang menjangan keliwat ning papan kene dudu kidang menjangan ingkang tak uyak nanging Nalendra Ngastina ya kuwi Siwa Duryudana ingkang dawas padhake saka kadohan iki mau katone mlebu ning kayiwangan Dandang Mangure Eyang Pandya Betari Durga aja ndelikke Siwa Ngastina bakal tak bondo tak krincung sikile negara Ngastina bakal linenggan dening wis anggeni Mbak Simbah aja ndelikke karo Siwa Duryudana. Nek ndi mau ketoke mlebu ning kene bareng karo Begawan Duna. Patobat wis anggeni cah bagus kowe tak kandhani ya, Ngger. Yen kowe duwe niat kaya mengkono tegese kowe bakal miradati marang kodrating jagat. Ternyatane bali ning negara Ngastina kuwi kudu besok nganggo perang gedhe ya kowe winastan Bratayuda Jaya Pinangun. Yen to kowe njaluk negara Ngastina bakal mbok lenggahi minangka Nalendra ing negara Ngastina iki mengko bakal gawe geger kayangan aku ora peduli awase yen Eyang Betari Durga ora nuduhake menyang didununging Kanjeng Duryudana aku ora bakal petung-petung sampean sapa nek perlu sampean tak katutke dosane Patobat Jaramaya wah gaglak mripat
warisan ora kena dielekake ya. Dudu Pandya Betari Durga kang bakal ngelekake karo kowe nanging iki tetungguling para berkasaan Jaramaya ingkang bakal ngelingake karo kowe ora sandadakoken gunung tanpa guna kowe ingin menang karo Antasena bumi langit tangkep wae kagrak limpak aduh sepele nanging berkasaan iki bangsaning berkasaan iki kalah sampurna karo titiang Gusti sing wujud menungso nek nganti menungso kalah karo bangsa jin bangsaning berkasaan ino ucapane iya syukur kowe menang karo Jaramaya menang ndak salah saka kene Jaramaya nganti wadya barane kabeh bubar mawut ora karo-karuan wedi karo aku kok ni iya ha iya wah ngono kok njur pamere wedi karo terus karemu piye Kang aku kok malah duwe penemu liya penemu piye perkara Siwa Duryudana ora usah doyak mesakake heeh lha kene kowe duwe rasa melas iya terus aku kok malah pengen dadi ratu ning Dandang Mangore ya Kang kowe iki ora edan kowe ora edan iki kayangan lho ora peduli pancen tak jarak niatku nggonku dadi ratu ki nggorekake jagat sarta gawe bingunging para Jawata terus aku tak lenggah ana ing pelengganing Eyang Pandya Betari Durga ning kene iki bakal tak dadekke negara ora disebut kayangan ning disebut negara Dandang Mangore wah niku senengane kok malah dolanan sing bab sing nyemelangi to wis ora wedi to ya wis aku manut ayo mlebu ning kayangan Dandang Mangore ning kono mesti ning sandangan mengko dienggo wong loro men aja ketok nek wis anggene karo Antasena aku ratune kowe patihe yo manut karo cah gendeng iki wae aku dadi ratu kira ya dadi ratu ning negara dadi ratu kok ning alas arepa kene iki alas nang kene iki kayangan Dandang Mangore luwih menjila dadi ratu ning kayangan mbane dadi ratu ning negara ya sakarepmu aku tak golek sandangan ya Kang engko nek kira-kira ora wangun kowe omong ora wangun nek wangun omong wangun oke Betari Durga rak mesti nyimpen sandangan mesti ning ora usah kembenan lho engko nganggo kembene Betari Durga ora di banget kok tok engko halo Bok iki piye wah coba lungguhane Betari Durga kono ngene malang kerik waduh wedian adik kuwi jan bagus tenan nganggo sandangan kaya ngono ya wangun tenan iya ning iki kuluke rada lobok ora apa-apa rasanku ki obah ndak jiglok kuluke iya biasane diganjelono kacu nggon cengel nek ora ono ya tisu basah tenan dlewer wis lah saiki aku genti kowe arep wujud apa Wah aku bingung ini, aku ki dadekke apa-apa ora tau wangun. Wis to, gek wujud patih ngono men ketok aku ki ndek patih men resmi nek aku dadi ratu. Oh iya. Lek sandangan ya, iya. Sandanganing berkasaan ki saanane. Iya sakarepmu. Ning sing wangun lho. Iki piye? Ora seneng aku. Hah? Ora seneng mah. Kok dadi rupamu kaya gombloh kaya ngono. Cangkeme kewer-kewer kaya. Ya wis tak ganti. Megal. Sing apik. Heeh. Ha iki do nendi to wayange iki, Mas? Jenggoten barang ora. Nah, wah aku
kuwi wangun. Ane ngopo Patih kok ora iso basa, ora iso ndodok? Ora apa-apa, jeneng Patih sing caket karo ratune iki ora iso ndodok, ora iso basa. Arep nganggo jeneng sapa? Patih sapa? Gajah Mada. Tak cocok lho kuwi senengane Gembrana. Aku arep nganggo jejuluk Kakang Antasena. Ya. Prabu Wisageni, ya Nalindra Prabu Candrageni. Wah, apik nih. Wis saiki ngarep jeneng apa? Wah, aku bingung. Patih Ridwan Hus. Jenenge sing cara Jawa wae, ora modern-modern aneh-aneh ora. Sing cara Jawa. Oh iya, sing cara Jawa. Sing cara Jawa. Patih Samuel. Kuwi ya cara anyar. Di sapa ya? Ene dilangi dadi Patih Samuel Hus. Ngawur wae. Kuwi gak aku nek kesuwen wegah kaya kursi iki wong jero mikir iki ya. Angel ini kowe iki sembrono ae. Wah. Nek ngomong pajake usak ploe dadi Patih piye kahananku, ae. Nek omong rasa dinayai kaya ketoprak ora. Ayo. Aku nganggo Patih Nata Praja. Nata Praja. Men ana sing padha Rumeksa Praja. Rumeksa Praja iki wis biasa. Sepatih bestak ngono wae. Aku mangkel nek ngono. Patih Kilapo Warna. Wah, apik kuwi apik. Wah, ngece. Apik kok. Patih Kilapo Warna. Wis kuwi wae Patih Kakang Patih Kilapo Warna. Ono dawuh apa Yai Prabu Wisageni? Aine dilangi. Men kaya wong budhek. Wus. Iki aku ing lenggah dampar negara ing Dandang Mangure Patih. Iya, Yai Prabu. Tataran para prajurit mangsa kala bakal tak kepyakake Sri Nugroho Kabriwada Nalindra Prabu Candrageni Prabu Wisageni. Iya, Yai Prabu. Yen to panjenengan kaya mengkono ae. Aku njaluk pamit ngatur para kawula sing ati-ati. Nyuwun pamit Yai Prabu. Ai. Edian. Dandang Mangure tak tinggal loncek lho kok malah macak cara ratru kok madeg Nalindra ning Dandang Mangure piye apa